Ibu, bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan wonten ing dalang Padang inggih edisi dinten Senin 12 Januari tahun 2021. Salam wonten ing patunggalanipun Gusti Yesus Kristus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sami. Saderengipun kita nampi wedharing Sabtu ing dados dalan Padang ing dinten menika, sumangga sami sembahyang langkung rumiyin. Rama kawula kasuwargan, kawula ngaturaken bingeng manah awit saking ken paduka sampun nganti kawula wiwit wenjing ngantos ing dalu menika. Inggih sapanjanging dinten-dinten kawula sampun ngancik nindakaken taun anyar menika ugi. Kawula nyuwun panuntun paduka paringa pepadang dhateng kawula supados pangandika paduka saged kawula tampi lan kawula mangertosi. Pinuji asma paduka Rama ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek, jejering dalan Padang wonten ing dinten Senin menika nggunggung kasetyanipun Gusti Allah. Nggunggung kasetyanipun Gusti Allah. Juru Mazmur meratelaken dhateng kula lan panjenengan sami inggih wonten ing Jabur 8:9 ayat 2 mekaten. Sih susetyaning Yehuwa badhe kawula kidungaken ing selaminipun. Kasetyan paduka badhe kawula suwuraken kalian cangkem kawula turun temurun. Ibu bapak lan para sedherek, kitab menika Mazmur menika kawiwitan wontenipun panguwuh swara lan pepujen tulus saking tiang nama Etan bab kamirahan lan kasetyanipun Allah. Inggih krana adenging manahipun juru Mazmur, mila juru Mazmur ngajak umat kangge nggunggung asmanipun Allah turun temurun ing selami-laminipun. Pangajak wau ugi sesambetan raket kalian niatipun juru Mazmur kangge nepangaken bilih Allah menika setya selaminipun. Nah, kenging menapa dene juru Mazmur kok ngantos semanten agenging tekadipun nggunggung mulyakaken Allah. Bapak Ibu lan para sedherek, tresna lan kastanipun Allah menika kastane paaken kados dene jejegipun langit. Wiwit Allah nitahaken Israel dados umatipun, panjenenganipun tanpa ewah gingsir nggenipun ngrimati, ngiyataken lan nenuntun umat kagunganipun. Wonten ing kawontenan kadosa pundi kemawon, Allah mboten nate nilar umatipun. Gusti Allah sampun prasetya dhateng umatipun, bilih pakaryan prasetyanipun Allah menika kaparingaken dhateng Prabu Daud abdinipun lan kelampahan ing selaminipun. Ayat sekawan mekaten. Inggih krana kasetyan prasetya ingkang langgeng wau, mila juru Mazmur anggadhahi tekad ngluhuraken Allah kanthi panggunggung ing selami-laminipun lan inggih ngajak sedaya umat. Pangajakipun juru Mazmur wau memulang dhateng kula lan panjenengan sami. Inggih ngajak kula lan panjenengan sami kangge pitados bilih Gusti Allah ingkang sampun makarya ing dalem asmanipun Gusti Yesus Sang Juru Slamet kita menika Allah ingkang sih susetyanipun langgeng selaminipun. Pramila kabukten wonten ing nyataning nggenipun Gusti makarya menika Sang Sabda sabdanipun Allah manjalma manungsa manunggil kelayan kita wonten ing Gusti Yesus Kristus kangge nebus kita saking pangwasaning dosa lan pati. Ingkang mekaten wau ateges bilih panjenenganipun boten negakaken kita manungsa dipun kuwaosi dening si pati. Kanthi patrapipun Allah nggenipun makarya mekaten, mila ndadosaken kita sami sadar yen teman-teman Allah menika setya ing prasetyanipun, inggih prajanji nggenipun terus nganti kita selami-laminipun. Mila sumangga
wonten ing wiwitaning taun anyar menika, taun 26 menika ngantos ing selaminipun kita terus sami gunggung mulyakaken memuji Allah, ngluhuraken Allah. Juru Mazmur ngajak kita sumangga sampun ngantos kendho nggen kita memuji ngluhuraken Allah. Kadosdene wonten ing pungkasaning Mazmur menika ayat 53 etan ngajak kita sami pinuja Pangeran Yehuwa ing selami-liminipun. Amin. Sumangga sami sembahyang. Maturun Rama, Paduka sampun paring pangandika, kawula nyuwun pangkandi Paduka supados kawula tetep anggadhahi keyakinan ingkang bakuh bilih Paduka nganti kawula lan kawula kagigah manah kawula terus-terusan kangge nggunggung asma Paduka ingkang kepaing kasetyan menika. Berkono brayat kawula sawetahipun Gusti, anak-anak semah kawula, tiyang sepuh kawula sedayanipun Paduka rengkuh. Menggah berkah Paduka mugi Paduka paringaken dhateng kawula sakcekapipun dinten menika. Berkaono ugi ingkang sakit, ingkang ringkih nyuwun Paduka kiyataken lawan Paduka sarasaken. Ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.